Wong bagus, wong piteso, sapa asmamu ditakoni niku lho. Hah? Ditakoni kowe kok. Kowe sing ditakoni. Kowe. Aku pelek. Pelek. Aku ora wong biasa. Jenengmu Pelek. sedanten sing ndi? Aku pelek jenenge. Oh, jenengmu pelek. Jenengmu sapa? Kiblat. Hah? Patih kiblat. Berarti iki orang dalan. Lho. Jenengku. Oh, kiblat. Iki masjid Maret Hitam. Nah, kuwi ora kiblate. Jeneng ya? Aku jenenge kiblat. Kiblat lho. Oh, kiblat. Kok kodhot kok nang kene? Woi. Sakit ya. Sawung kiblat. Surbyantara Ratu Cirebon. Surbyantara. Tahun yang masuk tarajab tak goleki kaya ngopo Paese Surbyantara. Iki Prabu Surbyantara wadine. Woi. Aji pelek. Wah. Ya kira aja Prabu Surbyantara.